Yesaya 27. Israel kaluaran. Sugeng sonten wekdal menika kawula badhe nglajengaken maca kitab Yesaya. Ini menika saking Yesaya 27. Israel kaluaran. Nalika iku Pangeran Yuwah bakal matrapi paukuman kalawan pedhange kang atos gedhe lan kuat marang Leviathan naga kang lumayu marang Leviathan naga kang boter sarta bakal mateni kula naga ing segara. Ing wektu iku bakal ditandhakake ngrerepya bab kebon anggur kang indah. Ingsun Yuwah kang ngreksa, ingsun kang tansah nyirami supaya aja ana wong kang ngrusuhi rina wengi sun jaga. Ingsun wis ora duka manawa ingsun muningani wis kucing lan suket iku bakal sun perangi lan bakal sun kobong darem. Coba menawa banjur padha upaya pangayoman marang ingsun win diukun kalawan ingsun yung diukun kalawan ingsun ing dina-dina kang bakal kelakon Yakub bakal metu koyote Israel bakal merembaka lan metu trubusane sarta bakal ngebaki bumi kabeh kalawan pametune apa sang Yuwah anggone nyernakake umate kaya anggone nyernakake wong kang nyernakake umat mau utawa apa anggone mateni umate kaya anggone mateni wong kang mateni umate mau paduka sampun nglawan tiang-tiang wau sami paduka kesahaken saha paduka tundung wis padha kasingkirake kalawan angine kang santer ing wektu angin wetan. Mangkene iki anggone kaluputane Yakub kailangan. Lan iki wae menawa dosane wis kadohake. Banjur gawe sakae watu ning misbah kaya dene watu gamping kang kapecah-pecah. Satemah ora ana maneh tubuh brahala lan padukan kang isih ngadeg. Amargo kutha Beteng iku dumunge mencil sawijining papan panggonan kang disuwungake lan ditinggal kaya dene ora-ora samun pedhet bakal nyenggut lan mlegung ana ing kono sarta ngentekake pang-panging wit-witan samangsa pang-pange kang cilik-cilik wis garing bakal padha disempali nuli kaobong dening para wong wadon kang padha teka. Awit iki sawijining bangsa kang tanpa budi, yaiku kang jalari ora kaparingan palimirmo dening kang nitahake lan ora kinasian dening kang mangun. Ing wektu iku, Pangeran Yuwah bakal nindakake pangrontokan wiwit saka ing bengawan Efrat nganti tekan ing Kali Mesir. Sarta kowe kabeh bakal padha dikumpulake siji-siji, hei wong Israel. Ing nalika iku kala sangka kang gedhe bakal dipunekake lan kang ilang ana ing tanah Asur bakal padha teka mangkono uga kang kabuang menyang ing tanah Mesir perlu padha sujud nyembah marang Pangeran Yuwah ana ing gunung kang suci ing Yerusalem. Kawula lajengaken maca Yesaya 28. Pamedar wangsit tumrap Samaria. Bilai makutane kamulyane para kang seneng mendem ing Efraim. Kembang kang wis wiwit alum ing rerengganing sirahe kang endah-endah. Yaiku kutha kang dumunung ana ing dhuwur, ana ing gunung, ing lembah kang subur, kang kebak wong kang seneng ngombe anggur, kang wis padha mumet. Lah Pangeran kagungan sawijining wong kang rasa lan santosa. Wong kang kaya
prahara kaworan udan grigil, yaiku prahara kang ngrusak. Wong kang kaya prahara kaworan udan kang ngedap-edap lan ngelekake wong-wong mau bakal kakeplekake ing bumi kalawan rasa. Makutane kamulyaning para wong Efraim kang seneng mendem iku bakal kaidak-idak, lan kembang kang wis wiwit aluh ing rerengganing sirahe kang indah-indah iku. Yaiku kutha kang ana ing dhuwur gunung ing lebak kang subur, iku kaanane bakal kaya woh anjir kang mateng sadurunge mangsa ketiga, lagi bae kasuntupan ing wong banjur kapethik lan kaplok. Ing wektu iku Pangeran Yuwah Gustining sarwa tumitah bakal jumeneng dadi makutaning kaendahan lan rerengganing sirah kang indah tumrap kekarene umate. Bakal jumeneng dadi roing keadilan tumrap wong kang lungguh nindakake pangadilan, lan dadi roing kaprawiran tumrap wong kang mundurake perang nganti tekan ing gapura. Tumrap panggedening Yerusalem. Nanging sanadyan wong-wong ing kene ya padha mumet marga saka anggur lan ngelu marga saka arak, imam utawa nabi mumet marga saka arak, bingung marga saka anggur, padha mumet marga saka arak, mumet nalika uruh wahyu, sempoyongan nalika aweh putusan. Lah mejane kabeh tegak utah-utahan lan reget, temahan ora ana kang mesik maneh. Wong banjur celaku, sapa sing arep diulang bab kawuwi, lan sapa sing bakal diwenehi katerangan bab wahyu-wahyune, kaya-kaya bocah sapian anyar kang lagi kabedhot saka susu. Sebab kudu iki kaula ambali-mbali, sebab kudu iki kudu iku, kudu mangkene kudu mangkono, wuwuh iki wuwuh iku. Lalu mantar para wong kang kedaling celatune aneh, lalu mantar para wong kang migunakake basa manca, panjenengane bakal paring pangandika marang bangsa mau. Panjenengane kang wis ngandikani mangkene, yaiku papan palerenan, sira meneh ana papan kanggo ngaso marang wong kang kesayan, iku papan kanggo ngaso, nanging padha ora gelem ngrungokake. Mula kaula bali malih, mulane bakal padha ngrungokake pangandikane Sang Yuwah mangkene. Kudu iki, kudu iku, kudu mangkene, kudu mangkono, wuwuh iki wuwuh iku, supaya sasrene lumaku banjur padha tiba kelumah satemah tatu, kecekel lan ketawan. Mulane rumakno pangandikane Sang Yuwah, he para wong kang padha seneng nenacat, he para wong kang perintah rakyat kang ana ing Yerusalem iki, ing sarene kowe wis padha ngucap, aku wis padha nganakake prajanjian karo pati lan karo jagating pati, aku wis padha nganakake pasarujukan, sanadyan semedi acetar cetar seru ora bakal nani aku kabeh, amarga sigoro wis padha dadekake pangayomanku, sarta aku padha asingitan ana ing doracara. Mulane mangkene pangandikane Pangeran Yuwah, lah ingsun mrenahake ana ing Sion sawijining watu, watu kang wis ketitik becik minangka tetawes, watu pojok kang larang tetales kang santosa, sing sapa percaya ora bakal goyah. Lan keadilan bakal langsung dadosake tali ukuran, sarta kabeneran langsung dadekake tali pangipat, udan watu bakal nyirnakake pangayoman boroh, win banyu gede bakal kelarutake pandelian, prajanjianmu kalawan pati bakal kasuwah, lan pasarujukanmu kalawan jagating wong mati
ora bakal terus tumindak. Manawa cemeti acetar-cetar seru, kowe bakal podormu kaidak-idak. Kaping piro bae anggonira teko, kowe bakal podo kasaret. Sebab iku bakal teko saben esuk, ing wektu awang lan ing wektu bengi. Sarta mangerti marang pangandika kang dirumu iku, ategesmu pagirisno. Sebab aturan bakal kurang dawa menawa kanggo turu slonjor, lan kemule bakal kurang ombo kanggo memuli awak. Sebab Pangeran Yewah bakal jumeneng kaya ana ing gunung Perasim. Duwin bakal bendung kaya ana ing lebak ing sacedhake Gibeon, sarta bakal nindakake pakaryane aneh pakaryane iku, lan bakal nindakake pakaryane aneh pakaryane iku. Mulane kowe aja padha nenacap, supaya talining bebandanmu aja saya kenceng. Awit aku krungu bab karusakan kang wis pinantokake, kang pinangkani saka Pangeran Gusti Alaing sarwa tumitah, kang bakal tumempuh marang saindenging negara iku. Kawicaksanane Sang Yewah. Dilingno lan rungokno swaraku, gatekno lan rungokno tembungku. Apa saben dina wong iku anggone mlaku maculi lan garu tanahe kang bakal disebari wiji. Apa ora sawise tanahe karoto anggone ngratakake jinten ireng lan nyebar jinten putih, muluri gandum juwawut lan sair sarta wiji kusemet ana ing pinggire. Bab ajat pakulinan wis kaparingan diulang lan dituduh dening alae. Amarga jinten ireng ora karontokake nganggo piranti pangrontokan, lan rodane grobak ora kanggo ngiles jinten putih, nanging jinten ireng karontokan kanthi patrap digedhik kalawan watang, lan jinten putih kalawan gebuk. Apa wong anggone ngrontoki iku gandume digebuki nganti ajur? Mesti ora. Ora terus bae digebuki nganti ajur, lan sanadyan wong mlakokake ing dhuwure gandum mau jantrane grobak kalawan jarane, nanging anggone ngiles ora bakal nganti ajur. Sarta iki pinangkane uga saka Sang Yewah Gusti ning sakaing dumadi. Pepestane iku elok lan gedhe kawicaksanane. Kawula lajengaken maca Yesaya 29. Yerusalem kakepung nanging banjur kaluaran. Ilahi Ariel, Ariel kutha papan pakemahane Daud. Taun gumanti taun riyoyo ciben terus-terusan dianakake. Ingsun bakal damel rupeking Ariel, satma wong padha sesambet lan ngadu-adu, lan kutha iku bakal kaya prapen tumrap ingsun. Ingsun bakal kemah ana ing sakaing kiblat nepung sira, lan damel panggung-panggung pajagan kanggo ngagetake sira. Apa dene bakal ngedekake pager-pager kanggo nepung sira. Ing kono sira bakal ngesorake awak sira, lan sira banjur woro saka sajroning bumi. Tembung tembung ira keprungu lamat-lamat saka ing sajroning lebu. Swarane ira umine bakal kaya swaraning arwah saka ing sajroning lemah. Duwit tembung tembung ira bakal keprungu kaya dene bisik-bisik saka ing sajroning lebu. Nanging sakae wadya balane mungsuh ira bakal sirna ilang kaya awu kang lembut. Lan sakae wong kang prakoso mungguh bakal dadi kaya merambut kang maut kabur. Amarga dumadakan ing sakedhep netra sira bakal ndeleng rawuhe Sang Yewah Gustine sakaing tumitah, kang sinartang ing kudhuk lindu lan swara kang edap-edapi, sinartang ing lesus lan prahara, lan sinartang ing geni kang memongso nganti usis. Sakai wadya balane para bangsa kang perang lawan Ariel, lan sakai wong kang merangi kutha iku dalam
bakal luwat ini. Duit para wong kang ngrupeki bakal kaya impen lan kaya wahyu ing wangsi bumi. Kaya dene wong luwe kang ngimpi lagi mangan bareng tangi wetenge isih potong, utawa kaya dene wong ngelak kang ngimpi lagi ngimpi bareng tangi nyatane isih sayang korane isih ngelak. Kaya mangkono bakal kadadeyane sakae wadya balane para bangsa kang perang nglawan Sion. Mekaten kawula sampun maca kitab Yesaya dumugi Yesaya 29 ayatipun dumugi ayat 8. Lan kawula badhe nglajengaken maca Yesaya 29 mulai ayat 9 wonten ing dal ingkang badhe dhateng. Mekaten